jaman jarene jaman merdeka nanging kahanane kok ora pokro pemimpine padha ora mikir dosa nasibe rakyate saya rekoso bayarane pejabat ra kira-kira nasibe wong cilik padha rebutan upa lemah nganggur 2 taun sita negara bojo nganggur 2 taun diopeni tangga iki jaman jare jaman kemajuan kahanane kok ra karu-karuan larang sandang uga larang pangan pejabate malah padha jogetan iki jaman arep menangi apa akeh sing demo ning kene lan ning kono wengi iki ayo padha ndonga Indonesia tebih saking sambikala. Sallu ala Nabi Muhammad.